nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti ya. Ya ora kejem-kejem te. Iya, kae iki cah cilik nang anu lho dalange iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mau apa? Ya wis tetep. Dadi kae iki wis tekan ngono lho. Dadi kocok-kocok ngono kuwi. Nek dalang, nek plastike jebol. Ha nyeproti kowe. Piye ta? Simbai, niku ngopo? Kula anggrek wonten taten keris kula ubah dhewe. Keris sing pundi? Wingking iki Mas. Oh lah. Ayo ora pareng. Ngutin, kowe ya ora saru-saru. Lah ngapa aku tergantung mungsuhe kok ya. Nek mungsuhe kaya ngene iki ya aku ora iso saru. Hah? Ora iso. Ayo usia. Aku ora iso kok. Makane. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, Mak. Alhamdulillah ya, Nduk, awake dhewe mbeng iki nglanjutke utawa ngayahi gati ana ing tlatah Mbibis, ya iki laladan Mbibis RT 05 Bangun Jiwa Kasihan Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta. Ya. Uga Indonesia Raya. Ya, alhamdulillah bengi iki awake dhewe tinimbalan suwanono ing
ngersane. Ya iki ana ngersane daleme Bapak Sugiman utawa Simbah Gomblo. Iya. Ati carane ya iki dalam rangka inggih menika ambalawarsa panjenenganipun Mbah Gomblo utawi Bapak Sugiman ingkang kaping 71. Iya. 71. Ya. Dalu punika kanthi inggih menika sedaya waranggana komplit kru wiyaga penabuh ugi menika peralatan gongso kalian ringgit sampun saking mriki son ugi sampun saking mriki alhamdulillah alate pancen kepenak ya ringgite apik-apik kabeh ya wayang yoces ya ringgit ngayojan menika sedaya prada ya prada mas prada gajah kula saking menika alhamdulillah saestu dalu punika kepethuk pinanggih kalian wayang-wayang kang hebat wayang ampuh sedaya ya kagunganipun kagunganipun Mas Poleng mbah ya gongsone ya kepenak kepenak larasane mapan ya wajan pancen kepenak tenan ya gongso ngayojan gongsone ngayojan ya nderek mangyu bagyo awit sampun laman inggih menika mengeti ambal warsa menjaripun Simbah Gomblo ingkang kaping 71. Mugi-mugi anggenipun tambah sepuh, tambah sansaya pinaringan sehat rahayu wilujeng, tambah sansaya semeleh manahipun anggenipun ngemong putra wayah tutuk ngantos benjang ingkang dipun tetaken ya ora ana sing ngerteni ya. Muga-muga ya tansah pinaringan gangsar wilujeng sehat waras anggone ngupati pangupa jiwa tutuk nggone momong putra lan wayah ya amin ya alhamdulillah dalu punika dipun rawi menyanipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat ya sing tek rikala semana tanggal 22 Januari aku isih eling heeh 2022 ya awake dhewe ditimbali karo penjane Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat supaya ne gladi manuh ana ing pendopo yuto negaran ya alhamdulillah jaman semono luar biasa dadi pengalaman emas sing tak akan pernah terlupakan nganti selawase urip iya pancen bener ngono alhamdulillah dalu punika ugi bapa DPRD menjaripun Pak Bibit ugi rawuh ya Bapak DPR Bapak Sabto Saroyo ugi rawuh Bapak Kepala Sekolah SMKI biarpun Bapak Karjan ugi rawuh ya ugi dosen pedalangan SMKI biarpun Bapak Gunawan ya ugi wonten dosen pedalangan biarpun Bapak Kasim ya ugi wonten dosen saking Institut Seni Indonesia biarpun Bapak Haryanto ya matur sembah nuwun ugi wonten ing lurah biarpun Bapak Lurah Bangun Jiwa biarpun Bapak Parjo ST ya matur sembah nuwun dalu punika pareng sedaya amberkahi Adi Coro tanpa gelaran ringgit purwo kula nuwun wonten ngersanipun Bapak Sugiman menipun Mbah Gomblo kula nuwun marang ngersanipun wonten ngersanipun Sanggyo Para Marga ing tlatah Mibis RT 5 Bangun Jiwa Kasihan Bantul ya nderek gladi wanuh nggih sedaya rencang-rencang kula ingkang wonten ing mriki menika nggih wonten ingkang kerep payonten mriki ya kene iki ya pancen was luar biasa ya Bantul iki apa sing ora maju keseniane. Lah ya mulo kuwi. Iya. Dalu punika dipun sengkuyung, dipun berkahi dening nggih menika sepisan wonten jalepun Mbah Sehana. Iya. Mbah Mu Sehana. Iya. Iki rawuh mrene ditimbali, iya diundang kaya. Heeh. Karo ana panjenengane diderekke karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa, ora ngono. Heeh. Di sepati kemawon monggo Mbah Sehono, Pak Di Sehono kalian Mbak Elisa kalian Mbak Tatin mawi metaraman kemawon Mas. Tuduk, tuduk. Oh
Ujung Dalu Pak Dhisik ana. Nggih, Uli Jeng Dalu. Nggih, alhamdulillah. Wah, pripun kabare? Sehat. Alhamdulillah. Sakdere iki tesih sawal. Ngaturaken minal aidin wal faidin. Oh, sami-sami wong kok ya kanggo putih kula nggih pangapunten nggih. Nggih, semanten ugi kula lajeng. Saya rene saya mudho. Iya. Ha nggih. Suwira petok ki tambah nom. Iya. Nggih. Panjang umur. Jamune kok. Nangge. Iki tambah dagelan neh iki. Pokoke anggere vitamine kuat niku. Nggih. Nggih. Sampeyan nek sehat to? Alhamdulillah pangestu niku. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa niki kalih. Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Adik cange dari Mbo. Nggih, wilujeng dalu sedaya warga pun dangu mboten sowan wonten daerah mriki bangun jiwa. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat bakas suara. Nggih. Nggih. Panjang yuswa. Amin. Wis sing disuwun ngoten niku. Ya yo no. Baku kuwi. Kok dedhe takeh nek ora sehat yo susah. Lah iya. Nggih. Sing penting ki sehat. Sehat. Tur dite okeh. Sehat waras, sehat to duit okeh nek ora waras. Padha wae. Kudune waras sehat dhe duit. Lah, rasa. Ola nggih. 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 Pokoke nek bahagia niku mesti waras. Nggih. Ya obate wong lara ki anggere bahagia mari. Ha nggih. Pokoke ngoten niku kuncine wong urip tentrem niku bahagia. Kok tatin iki bahagia ora ya tetep lemu ya Tin. Ya apa? Ha iya. Ngopo kok nyelukke aku? Aku ben dibagekke kene. Ha nggih. Ora dibagekke aku meneng wae. Kowe ya dibagekke mbangane dibagi-bagi. Kok dibagi-bagi ngoten ya piye? Ha iya. Ha iya. Tegese dibagekke. Padake sapi. Ya ora sing sapi dibagi-bagi ngono. Ora ngono kok sapi. Napa? Tenah aku angon terus. Lah kaya srege pangan. Wilujeng dalu Mbak Tati. Injih Sugeng dalu Mas Da. Menika nderek sowan wonten dalipun Mbah Gomblo. Gomblo. Nggih, menika ulang tahun ingkang kaping 17. 17. Nggih. Wek kok enom banget. Ya jek 6 itu 17. 17. 17. Heeh. Kok aku mau foto wonge wis putih petak kabeh ya rambutnya petak kaya itu petak lah ya kok petak masa kaya ngono pitulas pitulas no pitulas mbak jenis kan pinten lah nak aku kagak limolas sakit siji ya limolas berarti umurmu seperapat le cah rong umur nak iya derek tetunggo kagem Mbah Gomblo mugi panjang yuswa tutuk anggenipun momong anak putu wayah putu wayah panjang umur yo barokah rejeki ini saya lancar undang Mas Yusuf Mas Yusuf nggih rek rasake turah duite ya lho ya Mbah Gomblo iki yo Mbah Gomblo iki ya dodol gamelan mulane produksi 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 gamelan ayo tau tumbas yo kerep kerep aku naik karo kerep berarti gamelanmu akeh yo yo akeh gamelan sing ting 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 ngono nganggo pencan ngono kuwi dolanane ki Yusuf nek ting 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 nek nek karo Mbah Gomblo niku wis kepadha karo bapakku dhewe dadi carane iki wis kerep ketemu wis kerep mawuh wis kerep nganti wis kenal kene ya wis dianggep anak dhewe ngono wae lah heeh lah yo kuwi aja ora usah dipikir kuwi ben dipikir Pak Gomblo dhewe kok. Ayo malam hari ini enggak bayaran enggak masalah. Enggak masalah. Tapi aku bali nggawa kempul loro. Dadi ya. Gong gedhe kuwi. Ayo. Nek kowe iki gayore wae nek gonge kowe wis keneng kok. Apa? Dicempelke kok kempul. Maksudlah. Sanggul iki lho. Iki ana gustine lho, ora parek ngono lho. Sugeng rawuh Gusti. Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah. Rawuh wonten mriki, pokoke undangane Mbah Gomblo iki ra ben-ben. Walah undangane. Iya. Tadine aku iki kok Mbah iki ki rak meng ulang tahun to kok dadi ngundang sakmono kae iki ki. Sesuk nek mantu ya piye aku. Kowe kulino dek ora ulang tahun nek biyen ulangan umum dadi koncone dudahe kabeh. Nggih mpun. Enten niki saking pamurutan saking derek. Oh, napa? Assalamualaikum katur Mas Dasak Kru, kula saking anggota Mas Dagalovers. Korwil Temanggung, Kedawung, Slamet, Ramlan. Nyuwun bawa ngimpi ingkang nyekar di Mega kagem sederek-derek kula Mas Dagalover mugi sehat selalu transfer 100.000.
Sukses selalu Mas Dalang, nyuwun ninggal katresnan saking kula bakule es kocok alpukat kalian durian timur Bangju Kalurahan Bangun Jiwa 100 meter lor dalan. Ya, warga Nglebak ingkang bermukim wonten ing padukuan Petung Kali Asem nggih. Kuwi bakule es kocok. Es apa? Apa? Es kocok sing kaya ngopo aku urung tau jajal. Ambo aku ora ngerti. Piye Mbah es kocok, Mbah? Lah takon aku nek basa es kuwi. Piye es kocok iki sing piye? Modele. Tegese nek neng gelas. Iki dadak dudak. Heeh. Nek gandeng kuwi neng plastik. Kuwi lek ngudak kok dia kocok-kocok ngono kuwi. Nek nek plastike jebol. Ha nyeproti kowe. Piye ta? Si Mbah. Mana kau nggih wonten Mas ya saking niku. Sik kuwi amplop. Ki enten nggih niki enten. Dari warga Dusun Pulo Gulurejo Lendah Kulon Progo. Wah aduh. Mohon maaf bila waktu pentas di Dusun Pulo Mas iso beserta rombongan kami wah luar biasa kok weh matur sembah nuwun. Minta langgam Podang Kuning. Terus niki dari Bapak Haji Saidi Fajar Surya minta lagu Podang Kuning Mbak Elisa lajeng Kembang Rawe Mbak Tatin nggih digabungke kali request saking sederek Gulurejo kula wau. Nggih. Matur nuwun. Podang Kuning telas. Pun niki nenggo sing nunggu liyane terus disambung. Niki dalu niki ra panjenengane Gusti Bendoro e ugi rawuh to. Rawuh. Kersane berkahi supados tindak datang panggung arep. Oh, monggo Gusti. Ugi kersa nggih. Kersa. Weh, go Gusti. Ben gojek kali Mbak Tatin kersane. Lau sampun neten wingking jan. Ya ditutuke ning dhuwur kok. Lah iya. Gusti monggo. Monggo Gusti. Ya. Iki di dereke karo Om Wiji, alhamdulillah dalu niki. Iki sing dalu Gusti. Nunggane adine. Oh, lha nggih ning kene. Gusti agak ke sini biar. Nggih monggo Gusti. Kono rasa mendek-mendek banget. Aku yo nek karo Gusti kan yo. Yo nek rasa wae. Wah, dan kula pun dangu jane kepengin sungkem kali. Panjenengan nggih. Saploke laris. Nggih. Seneng laris. Alhamdulillah. Nggih, nyuwun gungan apa seserpan support kagem rencang-rencang sedaya. Iya. Matur nuwun. Nggih. Kagem tagomblo. Nggih. Matur akan kasih dengan kala krami sampun yuswa 70 setunggal. Setunggal. Nggih. Mugi-mugi tansah panjang yuswa sehat. Nggih. Bahagia, sejahtera. Amin. Wis pokoke komplit. Nggih. Menika sampun napa dangu angin kula. Nggih. Napa kempal kalan Mbah Gomblo kalan rayinipun. Nggih. Menika rumiyin kula wonten Dinas Kebudayaan yang baik pun
stor gamelan. Nggih. Alhamdulillah selamat mboten-mboten napa-napa. Nggih. Matur nuwun Mbah Gombloh kalian Mas sapa? Kula adine. Oh, Mas anu adike Poliman. Oh, Kliwat. Pembambang to. Nggih. Wah, alhamdulillah diberkahi. Nuwun lan ugi donga kagem Mas Yusuf nggih. Lan ugi kanca-kanca lan ndi gurune iki? Gurune ora melu iki. Gurune sira? Gurune kono. Niku ngasto drum. Oh, oh kae. Mulane sakala gurune Mas Yusuf. Biyen tanggal 22 tahun 2022. 22. Kula ya deg-degan ya. Wah, kok gak nggih. Ngisini-sini pokoke lakone tak tak kon delok anu Mas Seno wis pokoke kaya Mas Seno kae. Alhamdulillah ya ngrejekeni tekan sak niki wis PYPY matur sembah pun sangat wah estu luar biasa pengaruhipun tumrap kula sak rencang menika luar biasa saestu perkembangan menika sedaya sangat napa nggih mudah dipun cakup kalian rencang-rencang menika mboten wonten alangan aja lali sinau. Nggih, matur sembahan sanget. Arep ujian ta iki? Pas telu ta? Nggih. Ora PYPY. Mboten ngene kula mboten. Iki yange sik endi yange? Mesti sik pojok piyambak. Pojok piyambak. Sing aku ndi Gus Mega. Mboten asing kenalke. Wis ora ora aneh-aneh urung wancahe. Nggih. Aku durung kowe. Nggih. Oh. Nek kok namung kagem marai ingin. Ayo mangga. Gusti kalian kula menapa kemawon kaya. Waduh. Ngopo? Kula anggrek wonten tatin keris kula ubah dhewe. Keris sing pundi? Wingking niki, Mas. Oh lah. Ayo ra pareng. Nggih, mugi-mugi dalem nika Pak Yusuf lambahkan saged sae amin saged murakabi dumateng masyarakat mriki lan ugi Mbah Gombloh nggih ugi amin ugi ndongaaken panjang yuswanipun amin wis ora sare kare-kare abi meneh Mbah wis tuwa kaping sampun kaping pinten wah pun bola-bali nek ngono meng ora digawa mulih eh Mengin-mengin ni. Mengin tu sen mentas mulaan. Ketanggur gusti kau batar kape. Ayo. Je kata singatan mawon, atur kulo, mungkin ni ko derek tatin kalle Mbak Elisa. Je. Ojo cicak saru. Je. Boten malah kulo sing sok mancing ni ko. Nda rusak dalange lagi, wes. Zaman Mas Seno omongane ra karuan. Nggih. Aku lamun ngantos isin kok Gusti. Nggih. Nggih kados ngaten mawon kula sepindah malih ndongaaken Mas Yusuf lan ugi Mbah Gombloh. Nggih. Kasana sak pulang taun 71 Mbah Gombloh. 17 deleng-eleng wis tuwa. 17 rasa reko-reko. Ya pun anak tengkutu bagus banget ini. Le ngempul ya sah nom nom bae rasa melu ngempul. Kempule ben digotatin. Nah. Arek kremenane lan ngempul. Gusti. Ane kok terus anu napa jenenge? Mbah Gombloh kok simpingane kok Ki Anjing Kiai Simo. Nggih. Sing perunggu nang ndi, Mbah? Tonggo rabi meneh kok piye? Mboten napa-napa. Jee, matur sembahyang. Matur nuwun, mugi-mugi kanca-kanca kang dados wiyaga, mugi kanca-kanca saking Pesinden sampun ngantos gadah sesakit. Amin. Napa nggih? Nggih, amin. Mboten sakit jeleh. Nggih, matur sembahyang. Anggere anggere dalange nyebai aja jeleh, jangan nyebai lho. Mboten nek ngono. Pokoke sinau terus.
Nggih. Untuk pengalaman. Amin amin matur suwun. Nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun. Gusti Bendoro Pangeran Karya Yudhane. Wah luar biasa. Iya. Iki bengi iki ya bejerane iki Bambang Wijinugroho uga rawuh. Heeh, aku arep balas dendam. Aja nglalekke karo penggemar. Lha nggih. Wong iso kok ngene iki ya penggemar kabeh. Oh, lha nggih. Sedaya menika. Tanpa penggemar ada di apa ya to? Heeh, nggih. Leres iya. Mungkin kowe ya ora saru-saru. Lah ngapa aku tergantung mungsuhe kok ya? Nek mungsuhe kaya ngene iki ya aku ora iso saru. Hah? Ra iso. Ayo usia. Aku kowe ra iso kok. Makane. Iya. Ya lho niki Pak Bambang Wiji rapa? Di Bambang Dalu. Apa to karo Pak Bambang Wiji iki ngopo to? Aku dhisikno wiladuk teko. Jaman semono ngopo? Lah wong ming delok wayang sarungan ning pojokan. Dia timbali kon munggah, ayo kon nyumbang lagu aku dioncet karo Mbak Tatin. Oh, isin lah. Isin lah. Kentena nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti aku. Ya ora kejem-kejem te. Iya, kae iki cah cilik nang anu lho, dalang iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mau boten. Dadi kae iki wis tekan ngono lho. Dadi aku omong apa wae iki iso le nyemauri ngono lho. Dadi kae cilik oh ya ora urus ya jebule. Kula menika ngendika dawuhipun Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran. Oh, digatekke. Ampun ngoten niku. Tiru mbah sih iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Pak Ji iso lurus, Pak. Eh, tegese ora macem-macem ngono lho. Oh, ketoke ta. Menutun. Klasik ya. Klasik-klasik. Di bawah. Gimana menika wae dawuh napa? Mas Jah. Minangkane pamundutan riyen niki enten rungkat nyuwun rungkat. Sekeng Mbah Gomblo, terus Mbah Gomblo ki ngersakaken nika kembang rawe dipundang tutaken Mbak Tatin kan Mbak Elisa saking Mbah Gomblo. Iya. Pun aturaken kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat Bapak Amhari Kepala Sekolah SMKI Yogya, ya Bapak Haryanto dosen ISI Yogya. Nggih, mundi sindikan iki mawon. Ya ajeng sing pundi riyen? Ndi sa? Podrangune ngenten. Derek, yang pakai bawa dulu lagi sing anget-anget niku pripun? Ayo ana niki podhang kuning niki wis podhang kuning. Sing kuring kathah. Podhang kuning. Nggih. Kula napa Mbak Tatin? Nggih, kali-kali ya. Kali-kali ya. Ayo ben yo kecentok manuk ta ya. Podhang. Rasa seru-seru nek rutatin. Apa? Ndak nyelot lemu. Kok ket mau aku terus to. Lah lek ketok gedhe ya kur kowe kok. Ya kuwi lho. Apane iki lho? Eh, tegese pawakane lho. Ora. Ya kan apik sing gedhe bane ngene iki cilik. Ijo ijo. Iya. Selera ya dhewe-dhewe. Ya kan ketok iki nek gedhe ngene kan empuk. Kok nek cilik ya lincah arep gedhebikan yo. Ya nek nganek dikekep ngono kaya balung tok ngono lho. Ha gue dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundungke. Bener. Iya. Ya menika podhang kuning. Podhang kuning iki bawani saking sinten riyen pingsut. Pingsut cara Jepang po Indonesia aku ra iso. Bebas. Kan pingsut to. Tak wakilke. Iya. Iki ana kene. Kene. Ora ketok ya. Cara Indonesia. Gajah ro gajah. Bisa. Gajah ro manungsa. Menang aku kowe kalah sike. Iya, Mbak Elisa se. Mbak Elisa. Kok ya cilik to sa kowe iki. Nah iya nih ngene iki saiki jamane seneng sing dos sing set ngene lho. Nek ra Mas Yusuf ra mungkin seneng Romega. Nek senenge Robu Yoga. Ah. Abi lho.
tergantung jare kan relatif nek gustine ya milih aku sok tahu ten sing tak gusti oh mantap sampun milih kula gusti mboten ngene ngene menang ae gusti mah milih Elisa apa ora pedi sampun gusti ampun tatin wah wis kebak gajih tok wis ora ayo ya Mbak Elisa nadyan wujude mung peksi ora kowe mau to siji-siji siji-siji ya akewetaline dok. Heeh. Ah bener to ngendikane Mbak Tatin mah. Ora omong wae. Nadan wudute mung peksi agawe tali ning bronto. Arep manuk iso gawe manuk. Ah arep manuk iso gawe manuk. Manuk iso apa? Manuk iso gawe seneng kok manuk iso gawe manuk. Oh, halus manis tur merati. Lah kene ya iso. Ya, polos, lugu. Coba nek Bambang Wijile anu cengkoke mesti oh. Lah karang kene wis ora. Wis ra ono untune jek kon gregel. Nah iya. Oh, gregele di ngangge untu palsu lah. Heh. Untu palsu mah coplok repot. Diganti untu, Boan. Untu apa, Tin? Kayak kalau dong. Saya ngomong udah aku lho penontone. Nah, untu ondo kowe le menek. Lah? Heeh. Lah terus arep ngapa? Tekan dhuwur tak cepling siji untune. Rasa medun kowe. Iya. Heeh. Wes winggon kungla. Lana. Goleki. Goleki. Siborang. Siborang. Aku melu wae. Lah ya aku melu dalange kok ya. Lah iya, aku iki gur piye? Ora piye-piye, ya gur mbok nangis roh kita. Tatine agek kebak masalah kok besok. Apa to, Mbak? Ora ya. Ora to? Ora. Ha ya ngene iki kudu dilalekne. Slow. Slow. Harus profesional. Heeh. Pro. Pro. Profesional. Profesional. Cece dong. Ayo, tak. Angeran de untu ya. Lah ya ngomong V kok W, profesional, profesional. Profesional ya ta yo. Jenar. Ipo. Ipo bunga enga. Tiku nyanding bisa dati tombo ya monggo pun langgam we esok awan neng ora krasa loyoran anggone saya mubeng-mubeng miterang gunggu rasa esok I'm
sujud hati keperangan orang mendong sang soyong dotra sumpranan sun mikap dikane pedang kuning iya jih menika wae nggih saking Pak Haji Saidi Pak Haji Saidi digabung iya yeah. Kembang rawe uga dikersake karo bendane Pak Haji Saidi ora ngono mulane kuwi to iya jukne nggo anduk la piye to lap-lap bae la ya sumuke tenanan lho sumuk banget ya maksud aku malah ro ngelapi dhewe ketmu lah ndi sing perlu dilapi sing ndi tak lapane ora ngono kuwi tim ndi sing teles ndi ana Gusti alah Gusti ki ora apa-apa ya tenanan iki Gusti sing ndi manut kowe ah ha katane bahagia ora iso bahagia ki aku oh gampang gampang piye bahagia kayak kau guys semua wes ah wes no enak munir aku jejer tatin terus ya sumuk kaci orang kok sampai bawaan kaci dipanas panas sumuk ya ya popo harus semangat mau jelas ya semangat semangat sumuk pak gobloh semangat ayo nih mulane niku kiwau sing kembang rawe saking Mbah Gomblo. Kembang rawe. Haji Saidi, heeh. Di Sundikani. Saniki napa mangke? Mau sesuk-esuk mboten napa-napa. Mau pamundutan ngimpi nggih wonten. Idola Mas Dalover Mbak Mega. Nggih. Melo niku iya kembang rawe sik. Heeh, saka sing kagungan kersa iya. Sing ngrasake, sing kagungan kersa iya. Ajeng kali sinten leh minangkane pun jenengan ngene iki aku ya menang jane iya ning men karo dipilih iya sapa sing sami-sami slendro songone heeh
Ayo. Yo tarik. Ana Mbak Via men gatel iki. Oh, Mbak Via. Lah iki lho aku gumun kok ya ana tambah personil iki mbok gento siji iki. Kok mbok gento piye ta? Sopo iki ning dindi lho iki kaya tumo iki teng tlecek. Aku ning kono weruh, ning kene weruh, ning kene weruh kok ya tekan kene parah. Ya iki ya terkenal kok ya wis misuwur kok ya. Jan. Kok parabane Mbak Gento iki? Gentot lho, jak ngomong wis kalah gento kok nek karo iki. Oh, atuh. Kalah kamu. Jesele, ayo ge buka. Wis iki kanca plekku aku mbiyen wis tau kenal. Aku ngenteni spot iki lho. Kanca-kanca ra bener sah. Jenengan wanton boten mbagekne niki. Heh? Wanton boten. Gondes, musuh gondes nek iki. Aku gondes. Apa, Mbah? Heh? Napa? Kowe donek Kelisa. Pripun? Gendro no. Aku doneke gondes to. Ora wedi tenan aku. Ini gento iki gek karo gondes. Ngene iki. Nah. Apa ta iki ket wingi iki? Oh, du kuwi ya. Gawan jaipong du sing kuwi. Ya Via iki lugu lho. Mbah se ono ki lugu lurus lho ora mbok apa-apa ke. Ora apa-apa Mbah. Kur meneng kok. Bu, paten ono sik ya. Bojoku nyetreming e. Paten sik kok. Papa golek duit. Heeh. Iki kur etok-etok. Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih sugeng dalu, Bu. Ora tenan to. Kalah jor aku. Kalah galak. Sugeng dalu bu, matane mendelik sugeng dalu bu. Nanti nonek mendelik aku yo, nanti kaya sugeng dalu bu. Jebulane iki sing luwih galak ono ta. Lho. Di atas langit masih ada langit. Mulane dalange yo tambah galak. Kamu kemana mana kan diterke bojomu numpak mobil. Iki numpak motor trail. Lho. Ngertos to jenengan? Iya. Aku ki nyandi-nyandi dhewe, Bu. Nganggo kene dibledhekke langsung bablas. Apane sing dibledhekke? Apane sing dibledhekke? Jakete kuwi lho. Oh. Ha iki sinden keker potak ya iki. Kowe wedi, Mbok? Kok Mbok sapa? Kok padake aku Mbokmu apa piye? Mbak Mbok. Mbak Via. Nggih, lho. Kowe mangan karo Elisa wae aja aku. Pripun, Mbak? Boten pripun-pripun, niki jenengan niku katuran nyekar. Ngertos nyekar boten? Boten kula ngertose nyekar sih. Ben pacu niku. Nek nyekar niku napa? Nyanyi-nyanyi, nembang. Oh nggih. Dikatur, dikaturake. Dikaturake. Katur piye? Kan nek bahasa iki katur ora katur, nek katur iki beda arti. Dikaturke nyekar. Artine apa nek katur? Para pamirsa. Dikaturke. Kuwi. Ada yang ngatur. Ayo ayo sekarang. Enten pamundutan apa niki wau. Kowe iki sinden saka ngendi to jane? Lah napa ta? Dikenali sapa? Kan ben ngerti ngono lho pamiyarsane sik. Iki sinden saka ndi? Oh nggih. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Jenenge sapa? Nggih, saking Mojosari. Heh. Nami kula Via. Gawan Jaipong. Ngawur. Oh. Mboten, Deng. Mboten gawan Jaipong. Lah gawan apa? Gawan sapa? Gawan dalang. Oh iya. Oh, gawane dalang. Kok kowe salahe ngono aku. Ala kowe tak peseni GoFood. Mau kurang 20.000 lho, Lek. Oh iya, iya. Iya, iya Di. Nggih. Saking pundi daleme? Lho saking Patuk Gunung Kidul. Oh, Patuk. Patuk. Patuk siapa? Patuk. Mau katur-katur saiki patuk-patuk. Iya. Patuk. Mriki, mriki nitih napa? Sepeda motor. Sepeda motor. Jenis apa Tosa apa? Kok Tosa? King apa? Matic. GL cepek. Ya sik kenal weh dhuwur saka Astrea. Oh. Astrea aku wis tak dol wingi sih. Oh, ya syukur becak sewu. Kayak iki tukar tambah. Heeh.
tombol tombol pendek kagungan garwo dereng lah purune pripun sampun apa dereng lah jane piye tenane kok malah ya dikandani oh nggih kandani wong Elisa iki ya rung duwe dadi ora iso niteni kita sendiri bojo lan ora niki iki jane sinden apa kenek to iki jane lah napa to koyo lah aku takon di bojo apa urung kaya kenek lho Jogja Jogja ngono lah ya Wonosari sambi pitu iya ngono ta emang nek ra sambi pitu ngalang-ngalang ana singkatane ana singkatane nek metu ngalang tulang nek metu nglipar tupar nek metu jero tunjer ngono ah tunjer ayo ora pareng Eh biasanya Elisa untuk ngaruhnya orang-orang itu. Aku es reti, aku es senengane membelasokanku. Jangan belasoknya rapi. Rak. Apa sih? Yo di pinangkani. Napa niki, Mas? Kembang rawe. Oke. Jenis susu 10.000 antek puno. Yo nanti dilongi 2.500. Kembang rawe. Bang rawe. Langsung saipong, Mas. Oh,
ngusir saben dinane. Saya sumpi saben cecer nyekel tangane. Bencur ngomong atas nama. Yo. Sampun matur nuwun. Matur nuwun nggih, Pak Yang. Nah iki kawan Saipong menan. Iya. Hai mulane iku. Mulane kompak. Iya. Le nget-ngetan iki lho le kok. Pol kimpul kowe mbiyen iki ya berjuang karo aku saiki kok aneh-aneh to, Pol. Bareng kenalane bos. Tau dikondangke ngrebut bojone wong bareng kimpul. Iya. Kok ya kenyataan. Iya. Ya. DPR sing direbut kewanen tenan ki mbok. Iki agek pribadi tin bendo crito sik. Pribadi karo sing. Halal kok hukume buka wadine piyaga ning panggung iki. Sing demung kuwi ya ngono. Sing demung sing endi? Sing ikete warna putih kuwi. Oh, jeh. Piye-piye? Wah, kuwi ya luar biasa. Waduh, uncal-uncalan. Iya. Jane ya kur sak guru. Ora sak guru akeh do iso dhewe kok. Ha iya. Terus do menyang dhewe-dhewe. Heeh. Sido arep apa ki jenenge? Nyuwun berkah pangestu Ki Bambang Wiji. Ah sido. Oh iya. Wajib. Iya. Aku arep alal bialal. Iya. Urung sawalan ya iki sisa-sisa sawal. Heeh, di serampat kan? Ya. Iya, kok serampat? Ora apa-apa, diserampat ke. Aja disepoti metaraman wae sing halus-halus. Wah, ya. Dodok, dodok, dodok. Ayo sapa ganteme kok. Sepindah sowan kula mriki namung nderek Mangayu Bagyo awit ambal warsa kagem Mbah Gombluk. Nggih. Paring ana panjang yuswa. Ambi tok anggenipun momong putra wayah. Nggih. Dasare ya awet nom mong bojone nggih nom. Dados. Nggih. Kapan kali sungguh mula Gusti bareng rawuh. Nggih. Tajengipun kula namung kula Joko Nembang ya Mas ya. Lah kok aja mung nembang. Mboten. Kula le mriki sejenis soan Mbah Gomblo. Nggih. Nggih. Apresiasi untuk Mas Yusuf. Matur sembah nuwun. Nggih. Tepuk tangan kangge Mas Yusuf. Niki generasi generasi sing patut ditulodo. Tegesipun apa? Kabudayane dhewe niku teng manca wis pirang-pirang sing do sinau ya wis akeh. Ngopo kok cah nom-nom kok ora do? Gregu mreget. Nah. Salah setunggalipun di Yusuf menika kinarya tulodo mula upamane laris pesen pesenku ya Dik nggih pesenku kagem panjenengan siji jaga kesehatan jaga kesehatan itu penting soalnya aku nonton jadwali sampean akeh banget siji jaga kesehatan sing ping pindho gandeng slirane sih sekolah nggih aja nganti pedhot ning sekolah itu penting karena apa seorang dalang nek pendidikane dhuwur IQ-nya akan semakin tinggi. Nggih. Ngeten lho. Dadi mengko jenengan ya iso. Iso arep cara kepiye wae anggere penggalihe pikirane cerdas, apapun akan menjadi bagus. Nggih. Itu jelas. Nggih. Nggih. Pesan selanjutnya
nak kaya ngene-ngene aniki keri sik mikir dadi. Rasa. Nek ngoten iku mung kula nggih sepilit. Nggih, kaya iki mbak ngene iki ora usah dibengali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah, lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi, heeh. Aku bengi iki ora rak mungsuh kowe aku, Din. Iki ngantisipasi. Aku ki memang ngantisipasi. Aku pesen ngoyong koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi. Cukup aku wae lah misale ngaten. Lah ya wis sing sing ololo ki tak kukup rawuhe dhewe ngono lho Din maksudku. Ya alhamdulillah nek ngaku kuwi. Dalang isih enom isih SMP sudah punya bakat yang bagus laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lemayang setahun bisa nih ya enek kok. Wah, mboten natane ya. Mula saya lahir batin lho iki Mas Yusuf, saya apresiasi kanggo jenengan. Aku iki ke Mas Sulis ke seksine Kang Ipung ku ya seksine. Aku iki dalang sing paling ora tau ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Kuwi tenan. Apa kok guyu iki? Ora melu-melu sawu iki. Iki ki rembug keluarga kok. Nek aku sing dirasani kerep lho estu nggih. Di Yusuf. Jee. Monggo panjenengan ya sing lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah kudu rampung iki, kanca-kanca iki kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Sejarah ya. Sejarah ditularke menawa. Ha, ra ngono. Tak mobil iki lha Mbah Siono iki. Wes sok ampir-ampiran biyen. Stop wis. Ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ra apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Sak mobil nek turu kabeh aman. Turu wong aku turu malah ngelindur tekan ndi-ndi. Sebagai contoh, nak jenengan engko lulus sekolah, syukur iso tekan kuliah, syukur iki Mbak Elisa. Nggih. Ini salah satu contoh. Nah, jenengan lelu juga ora pati ya jane. Heeh. Nembang iki ya ming biasa-biasa wae. Apa to sing marahi iki? Aku ya bingung kok. Aku dhewe iki ya bingung. Aku ya bingung. Ah iya, kira-kira apa sing marahi ya? Ya karo pamirsa iki rak ya iso niteni. Nah, dagelan kan ora aku tuh. Lah piye to, Mbak? Kok iki aku ngang sukrawro pos dalang karo buke iki mlipir-mlipir. Lah iya, aku ngerti. Lah kowe iki nek ora aku adine ya arep dimbat ya, Pak. Oh, ngono. Oh, hiper kowe. Aku kaya ngono kelakuanmu. Hiper kok melu-melu iki. Lah kowe ngaku kok. Aku ki jane tenan, aku duwe adik kae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya su. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Ra apa-apa nek jule. Kalau sedulur kok cek panggung ki bebas. Nek sedulur-sedulur nek nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kaen. Bebas-bebas dengkule kuwi nang panggung sono sing diterusake. Mau nih main gojek dari temen nanan. Saya penting ijek kelingan utangku ijek ta. Iya. Akhirnya lagi utang. Isane mirang-mirangke ya kena. Ana ya dalang utang sing ndan ya. Ya ya ora apa-apa ya agi laris. Sing jenenge sedulur kuwi kudu kuya rukun. Sing disambati sapa riyan sedulur. Ya nek kudune iki. Nom yo nek susah ya kur kowe ra. Nek tatin ki apian, bloboh ya ngono kuwi ning ya ming kuwi. Apa omong sok iki cangkem elek. Dadi lah nek kowe kelakuan. Wadi keluarga iki diumbar ngene iki wis biasa. Eh lah nek aku ya ora apa-apa wong aku cara ndek izin kok. Aku lek duwe duit iki mergo cangkeme elek kuwi. Dadi nek ora elek ora ndek duwe. Nah, ning ya iya, maksudnya ya iya. Wong aku seneng ki mergo cangkeme elek. Melu seneng agak aku grisi ya, moh. Pesan berikutnya Kang Mas Yusuf. Nggih. Dadi seorang sing iso kondang. Nggih. Memang narap dadi wong terkenal kuwi angel, Mas. Godane akeh. Godane akeh. Arep dadi wong sing pinunjul kuwi angel. Niku kuwi angel meneh Linjogo. Nggih. Linjogo nggih. Dadi tetep andhap asor lembah manah, unggah-ungguh tetep diagem nggih. Nggih. Dadi monggo, seorang dalang memang nak nong soro blencong ya wis harus memperlihatkan apa ya kemampuannya, wibawane, tapi nak nonggun serabuk umum monggo. Terus jenengan karo kanca-kanca iki ki lho sing ngewangi melek pirang-pirang dina iki ya dupeni sing tenanan sing lahir batin anggap ben sedulur. Terus iki mbak-mbak warang kono iki ya
ya diupeni ning maksudnya diupeni ku ora njuk terus. Oh mboten ngono. Aja kaya Mbah Siyono. Oh. Diupeni goreng omah. Diupeni go Bali. Diupeni mah diupeni aku. Aku ora tau ngayani kok. Dadi mong-mongan kuwe. Nggih. Ngeten nggih Mas Yuso. Matur sembahan. Monggo dijogo saestu kesehatane. Prestasi Anda sangat bagus. Dijogo paling angel njogo nak upamane ajeng dadi wong kondang itu ya sithik mbok sithik waton ada kecerdasan kemauan dikandani prihatin gampang tekani dhuwur ning le angel njogo nggih nggih sing ngrokok ya keparang pinarak gubuk kula namung caket oh nggih ukurane blangkon piro Mas kula anu badhe 40 ora ukurane piro 55 55 waduh padha e rasa sido mampir wae karepe engko nek ngobrol ngono aja ora. Aku ngobrol. Kae sing ngedrame ngdridike ora jamak. Nggih, ngaten mawon kula tak mboten nembang. Nggih. Wong teng mriki ibuku waranggono kathah. Kathah nggih wonten 29 ngono. Iki bintang tamu loro teng Crenu Ipin Upin karo apa nama? Jarjit Patke iki arep ngopo? Munyuk ngono wae. Tin, sedulurmu Tin. Piye ta? Ngaten nggih. Mas Yusuf tetap semangat, tetap berkreasi, monggo terus aja lali. Nggih. Sak nduri langit isih ana langit. Wah, mesti estu niku. Panjenengan kudu tetap harus ngangsu kawruh sama senior-senior dalang sing panjenengan percaya. Soalnya nek ora percaya iku ora mlebu. Nggih. Ngoten lho, nek ora percaya iku ora mandi. Wis ora mandi. Nggih ta? Apa-apa ki nak percaya wis mesti. Kaya percaya karo sing gawe urip. Nggih. Wis nenuwun ya mesti disembadani. Ini nak ora percaya jajal sampean teko ngadeg disunduk dom, jenggirat nesu-nesu ora. Ora. Ning nak percaya sampean lara didok nanggon dokter disuntik ya meneng wae monggo kon bayar. Mergo yakin percaya. Nggih, ngeten iki mawon pesen kula pokoke sing ati-ati mawon kanca-kanca sing sabar karang momong dalang bocah ki ya gampang-gampang angel. Wis pokoke kudu sabar. Sing semangat, nggih. Matur nuwun kagem penonton sedaya sembah nuwun. Ora merga dalange, dalange yo apik, sing nonton yo apik. Mugi-mugi budaya tetep lestari, tetep ngrembaka, para pamriksa sedaya tetep tresna kalian budaya kusipun wayang kulit. Matur sembah nuwun, wilujeng dalu, salam rahayu sedaya kemawon. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, luar biasa pituture iki. Bambang Wijinugroho wajah nek omongan cen ape ayo sing penting kan teorine to perkara praktek iki tergantung ke. Yang menjalani yo dalang kok yo nene omong wis ben tipek kakangku e liyane aja ayo wong ngeli pencon iya ya yo nek sak keluarga nek buka-bukaan dadi gayeng ya padha eleke terus tapi urung buka ndekku lho urung buka ndekku ambuh kok ora aku rasane buka rahasiane wong kok. Oh, buka rahasia apa to kudu buka rahasia ya. Wis aku katamu aja to garap. Niki disendikane nyuwun sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Mega saking Uminya Afia Cirebon mugi barokah sedaya. Amin. Ya, ugi nyuwun pepeling saking Bapak Suratno Bekasi transfer 150.000. Oh ya, heeh. Dipinangkani sendikane. Sing pundi? Mbak Mega ta? Heeh. Sambung wanci dalu. Iya. Monggo Mbak Mega. Sumereng Sepati. Sepati jane. Sepati kanca-kanca. Oh iya. Spesial no. Spesial. Men gelem. Nganggo cabu siji wae. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggo sapa? Agem warga masyarakat. Oh iya. Bibis mbangun jiwa kasihan bantul. Ya halus ya dadi pilihan ki ya halus. Ya beda karo sing mau ta, sing via mau ta. Nek iki wis ana dapukane dhewe-dhewe Mbak Elisa. Dadi iki ana sing guard, ana sing sembodro. Nek cara iki mok condro kaya apa? Hmm? Nek iki nek mbok condro kaya apa? Iki ya kaya terus terang wae. Strawberry. Oh, strawberry. Iso. Heeh. Legi ta, kadang ya kecut. Ya wis jeruk ngene wae kena legi.
terus kulite genah cerah. Iya. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek ngomong. Sing iki wis bareng nyanyi yuk mangan. Lah yo lek GoFood mau lho jare selak kepet. Lah yo ora apa-apa kok iya. Ora apa-apa Via, heeh. Silakan monggo didahar, nggih. Mau. Gek roti dawane semono kuwi. Karo dedeke wonge wedowo rotine. Niku kebab, Mbah. Lapor aku loten. Ha iya. Modern sih panganan gondes iki. Lapar iki harus jaga kesehatan. Nek ngelih yo madang, dicepaki. Segone cetheng. Lawuhe anu kukusan. Heeh. Iki mangan keramik apa? Tengah rompal mangan keramik. Ning Mbak Mega katuran tembang menapa? Sambung panci dalu. Oh nggih. Dibawani komplit napa? Heeh, dibawani duet karo Mbak Elisa. Suwun nanti kok rano. Oh, la wong kuwi kok senengane disegruti kok. Segruti. Sapa sing nyebruti? Kuwi dalange. Iya. Apa? Bon sesuk meneng ini arep dienggo pentas ki aja dijabut sik to. Apa to? Suweng. Lah kok kurang nggo apa? Lah nang di suwenge sing biyen tok nggo kae. Lah aku ora tau nganggo mamayang nganggo suweng ya karepe. Pensiun ngono wis. Suwenge diteteli. Waduh tok nggo tombok apa piye? Tok nggo tombok. Ya ora lah. Kok mati brindili karo. Suwenge tak dol karang ya 15an gram ya dadi ya muni. Lumayan. Terus-terus no. Ya menika kalian Mbak Elisa saya duduk dulu ya. Ayo. Apa? Yo kowe genten nyambut gawe. Yo kesel kok yo. Tandukan po. Ayo karo Mbak Elisa. Bu ya. Bapakne. Senatian to. Tan ke bumi. Bocah siji niki ndek ciri khas. Ketoke nyumi ning metune kok uki. Kuwi yo trike, dadi mic nek nyuara ngono kuwi kaya mic e arep dimplok. Oh. Dadi suarane iso. Ngomong wae nek nyontor ngono ta. Ora nyontor. Ora kok yo le ngemat-ngematke bagian lambe kok yo. Ha yo sing muni yo nggon kono kuwi yo. Ya nek nembang nggon lambe kok yo sami. Oh iya iya. Kok yo kon liyan. Pon ndelok kelek. Prasetyanku tan kinggang sa ritmo oh gregele ya mahuk iya mak gregele ngono aja. Ini pinter nek kon gawe gregel iki, Mbah. Iya. Ngelendi. Wis mengo ae. Ya kek di kake. Lani Mas Kang gemesake. Tembung to iya mring kakangmu Haleni ning oh ning Kakku ning kakangmu kartu keluarga tan lilo mesti Ku buwo
sambung kumong wanci ratri. Apa iki manut kemawon waya saka kowe wae waya sing gedhe pangepurmu kang mas papocaku Mbah Seono pun anu kesel jumeneng. Oh iya. Ben nguncok-nguncok rumiyen. Kesel ya, Mas. Heeh, men ngelemeske sik. Arep nguyuh aja nguyuh, Mbah Anggo. Awis metu wis. Nek nguyuh metu. Kang Mas kang merati HP yo. Lah pripun? Yo iki lho critane iki, lagune iki kan semua bermula dari HP. HP. Nah, sesuk ganti HP cetuk wae, aja nganggo Android. Ngono. Oh, iki cerita iki mengisahkan napa to, Mbak? Hayo bermula saka chatting to. Heeh, terus. Halo. Cewek ngono padha ono bales dan seterusnya padahal wis duwe garwa ngono. Oh, ngono kuwi. Kaya contone sapa, Mbak? Hah? Contone. Sapa ya? Ora gelem ngarane aku. Ora ngerti. Iya. Rasa ngadani sa kowe iki urung tau kok ngadani. Nek maknane isi lagune ngono. Mana? Isi lagu. Iya. Ayo. Mendah boyo ento sito urip lan ngandika. Pun katur pun dipinangkan. Suarane ya apik ngadepin ora temu wae. Heeh. Sumeneng iki arek ngaturke apa meneh? Kira-kira Mbak Tatin. Sing kepenak-kepenak lagune. Iya.
Jenggo ngopi ngopo? Jenggo lingkungan kepyur ya, Tin. Nggih wau wonten pamandutan napa niku jenenge Gubuk Asmara. Oh, nggih, ajeng teng Gubuk. Mbak pilih panjenengan. Oh, mboten nek. Kersake. Kula teng omah mawon. Oh, nggih, kula ngeten ngomah mawon. Nggih. Gubuk Asmara menika Mbah Gomblo. Oh, nggih. Oh, Mbah Gomblo malih. Heeh. Wah, pancen ya biasanya Mbah Gomblo nyawer kok ora nyawer, Mbah. Hah? Hah? Wes go nanggap ya. Lah iya. Wes entek-entekan. Monggo iki mau jumah lagi ya. Terus ngapa? Kok mah bengine pahit. Malah pahit. Kok kudune lagi ya? Lah saya lagi. Nggih nek Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung diseragenke wae. Nggih monggo manut. Monggo Mas Kipul. Iya. Benjang nanggap nggih Gusti. Nggih. Wah, ditimbali wis seneng kok nanggap. Ya kan nek ya lumayan berbagi rezeki. Beda ditanggap Gusti harus ditimbali Gusti iki beda. Oh iya. Oh, piye, Jas? Piye? Ma piye? Ditanggap apa ditimbali? Ditimbali. Gusti sapa? Gusti Yudha to ya. Oh iya. Gusti Yudha kok, Mas? Oh, deg-deg iki. Rutin. Nar dhisik dhisik ah. Ora wong sing lelaranen wae akeh kok. Kok jur ngono ora kena. Ha iya. Eh, ngopo? Wah, kae penggemarmu kalau saka Boko Harjo. Catetan. Simoban RT-ne Randi Wilayah. Aku arep numbangin. Ya. Catetan sak. Oh,
wayah wengi, wayah wengi. Mas Kimpel ijen ngerti aku nek pargo iki marai wutah malah dipargo terus mae kok kowe kok ya opo ngerti ta kremenane iki sing kepiye ah iya lah untung aku madhep rono nek madhep rono sedako gundulmu kuwi padha ke sedako sedako ku yo beda ora kuwi kok yo ayo apa Mas Isa ayo bangsa beras sembako oh ngono nek sedako kuwi yo beda ranae udu sedako udu ta udu terus kata lainnya apa andum rasa melipir-melipir lanjut ya yo entekke catet nansak kuning ati rasan matur suwun nggih. Iki sing ana pira ngono sing rung dipinangane. Aah, dipinangane mengko nek gara-gara. Iya. Punika kemarang sopan wonten lalat dan bibis bangun jiwa kasihan bantul iya tro iya bengi kiamai dewi sopan nonon daleme nyane bopo Sugiman utawa Mbah Gomblo boya yaki hati carone mengeti ambal warso menjadi Mbah Gomblo sing kaping pitulas boya amulane kuwi wah pitu siji to pitu siji kok pitu ayo kebalik ya pitung dosa setunggal warsa oh iya usia luar biasa oh iya makanya ya isih apa jenenge wis sepuh ya wis kegolongin nuwun sewu lanjut usia oh iya ning isih semangat nguri-uri kabudayan Jawa oh iya antara ya nimbali awake dhewe iki oleh ya ngono lha ya mulane kuwi to ha iya sing sepuh semangatnya kaya ngene sing nom-nom padha ha iya oke kok saiki sing ming mergo ming sak duit kuwi lho terus ayo padahal ya sing penting ki nguri-uri kabudayan Jawa heeh pilabara ki budayane dhewe lestari ki wis bersyukur alhamdulillah iya mergo nek pancen arep golek duit kuwi ora seni ki ora ladange apa ngerayuk duit ora nggon ladang uang kuwi ora ning pancen sangka
di udi saka keikhlasan yang lahir batin mengko sing jeneng jenang kuwi mengko bakal nututi aja mergo mengko ana sing ngersake terus ana sing ngenyang ya kaya to Pak Gombloh iki produksi gongso wah ya pancen ya luar biasa tenan perjuangane ora enteng ora gampang ngono kuwi ayo mulane Pak Purwanto matur sembah nuwun wah luar biasa berkahipun ya. Niku enten sese ketinggalan wah wah nggih ketinggalan kaya masa kondur arep nyeker ayo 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 matur sembah nuwun Pak Purwanto luar biasa mbuh iki dihadiri seniman-seniman besar yang ayo terus saka ngendi wae ana ayo alhamdulillah Bongge. Langge. Wes pokoke seniman besar do rawuh kabeh. Mas Sulis ki ya seniman besar. Ayo, besar badannya. Amun. Ayo, iki mulane kowe. Ayo, ki Mbah Gombloh Ambal Warsa. Iya. Kembenge iki ya ana sing ngambal warsa. Apa ya berjamaah pokoke. Oh iya. Jane wis tanggal 5 wingi, iki wis tanggal 6. Oh iya. Tak aturi munggah panggung iki kaya sing siji turu kaya. Ha iya. Wo nang kono ta. Heeh, iki disepati apa wong 3. Heeh, Mas Pak Kar terus Ki Sulis karo Ki Roni supayane maju iki mengko ana prosesi ngaben. Potong kue nyok munyok kok ngaben potong kue aro lagar-lagar ayo mas seperti Mas Kimpul ayo jemeneng Mas Roni, Mas Sulis kalian pakar guys di kanti mas aku kaya siden ya itu lo tau gini pak Seno mohon Rika pakar. Sena tamber. Mengkene ngobrak-abrik wayang malah jenengan malah. Dekar sini, Dek. Tuwa kene ya. Rika pakar, mengkene ndak kangelan nyilih mik kula. Enggak ngriku. Mas Kar. Wedange sapa kok di enggak mriku. Bakso mari-mari sini sudah tak tahan lagi arep ngopo le ra tahan arep ngopo iki hop sak menika gandeng jenengan wau pun ngoret-oret papan tulis Mas Pinto Kraul weh Mas Satya nggih wilujeng jengambal warsa buat panjenengan bertiga Pak Kar Bapak kula kalian Mas Rone kalian Mas Sulis ajeng kula prank ning nggih matur sembah nuwun Gusti mugi-mugi barokah fidunya wal akhirat amin untuk kami bertiga nggih mugi-mugi dalam kami mengemban dharma di seni budaya nggih ora awah gingsir nah, dan bisa estafet ke generasi-generasi amin ya. Angge anu. Kek wedi. Ora ngira aku nek Pak Karyanto iki yo padha tanggal lahire. Sebulan mulo judu. Sing padha ora gur ora gur tanggal lahire. Kulitane yo padha. Ha iya.
Pak Dawa cendek embu. Wah, Dawa cendek. Oke. Oh ya, terima kasih Mas Yusuf atas. Nggih, Kang. Apa ya, atensinya sudah memperhatikan kami. Nggih. Ya, doanya mudah-mudahan dijabah oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dan Dek Yusuf. Juga saya doakan mudah-mudahan dadi dalang sing kondang. Amin. Sing laris, lucu, saru tur. Ampun nek sarune jenengan mawon pun. Pokoknya segalanya yang terbaik. Nggih. Nggih ngoten niku. Jenengan, Pak. Matur nuwun adiku lanang. Adiku. Anake kok adine ya. Bilanang matur nuwun. Nggih Kang Mas. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Nggih Kang Mas. Kepada Ansor Laras, kepada Katongan, Ngelimar Gunung Kidul, Ngayuk Jokarto Hadiningrat, utaminipun Indonesia Raya. Nggih. Pada Mbah Gombloh, kula nggih nderek idem. Niku mawon matur sembah nuwun. Nggih matur nuwun. Pokoke Indonesia Merdeka, salah budaya. Lestari budaya itu. Nggih, niki anu sing tradisi niku mau ngaben niku mau. Ayo lilin diobong to ya ngaben. Waduh. Gorene Mas, Juli. Iki gandeng ulang tahun berjamaah. Nggih. Ya rada gedhe. Ya. Pun kula pesen kene iki mau dadak ini iki. Woi, oh, ah, 17, ah, ono gambari Semar, di lagar se, santai banget, nek goro-goro ke ora kesusu, aja, langge, niko, mangga, mangga Pak Sulis, kau lo terakan, ngikraraken, sawalan, ge, lo tampi. Bismillahirrahmanirrahim. Sah dalu menika tambahi umur kuwi tambahi barokah. Amin amin. Nggo di tambahi umur nek sudane aja ta. Ora. Nggo sareng-sareng. Ditiup bersama. 1 2 3. Ye! Ye, wah pancen yo bareng tanggal lahiripun menika. Ketinggalipun rumiyin luhur menika sarengan. Oh lah. Lah nggih. Dadose nggih. Wah lah luar biasa. Pak Kar menika 5 Mei 82. Lajeng Pak Ulis menika 5 Mei 86 nggih, Pak. Lajeng 85. Oh 85, lajeng Mas Roni 8 oh 86 nggih. Bareng sedayane. Lah nggih. Engga, mengke didum sareng-sareng sampun ngantos enten salah satu tok sing nggo mulih niku. Lah nek menika ana adat saben kan dipotongkan. Nggih. Lah niki gandeng kula bertiga menika orangnya enjoy. Nggih. Basane iki wis menembus. Kon jikuk dhewe-dhewe. Ora ngono. Nggih. Ning kimpul diawasi lho, kok ngrauke. Walah. Bagai liline wae kuwi ya. Iya. Nggih, matur nuwun wae. Pokoke luar biasa Ansor Laras kompak. Nggih, nuwun matur mawon, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Dijang nek ngepreng ampun dikomongke. Oh, mboten. Niki mboten ngepreng kok niki. Kentekan ide sale. Ajeng. No, ni, no, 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 ni, no, ni, no, ni, no. Nak ngel tuh nak ngel ngel nak ngel. Ki kesenian apa to ya? Malah kaya brahala endi kae? Dalang san. Ha iya. Ha iya. No no. Ha iya. Oh ngak minangkane pamundutan. Iya. Nyendikane. Iya. Ana beberapa sing urung dipinengkani, Bu Daya. Ngimpi ana, Bu ya. Ana Dik Mega karo Mbak Anggi ben dipinengkani berdua, Bu Daya. Tadi ki men ora terlalu terbebani. Ha iya. Nek hasil aku sing wae. Ayo ora kena hasil iki yo engko bersama, iki engko masuk kas ya, sebagian yo didum ya. Kudu ngono kowe. Ha iya. Mulane to.
Iya, Angge, iya. Ana Dek Mega karo Mbak Anggi di tak sepotane buka celuk. Caping gunung. Iya. Dedek, dedek, gam. Ayo, ngandang. Ngangsek pisuane. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Ngangge Dek Mega Sugeng Enjang ugi. Mbak Anggi niki wau. Wau iya. Ora aku ndisiki kowe kuwi. Ya ngono ta. Nggih. Kuwi ngopo pula? Heeh. Arep minangkani apa? Ngimpi to rene wau. Lah kok oh ya ngimpi. Ayo gek do bebek. Niki lak langgame to mboten ngimpi lek turu ngoten nak. Ora. Langsung wae ya oleh sadi bawani. Iya. Duet berdua mbok ya. Ben komplit. Ya, monggo lamat bos. Tu. Mboten niku nggih. Kok meng ngarep kadung Trisno wae. Aku ki dadung terus kadung anu. Iya. Mangga. Seripit. Ini hari raka simpit. Gendis Thank you.
penak apa nih kilo tembangnya kilo oh ya penak gue iya mangga iya nuwun Mbak Anggi kalian Mbak Mega boya mulane kuwi iki ya oke sing urung dipinangkani ya oke ana siji ana telu ya telu kok oke telu ki oke duwite boya mulane kuwi iki gandeng men ora dadi utang boya iki ana apa piling boya ben dipinangkani sapa men dipinangkani karo sindane ansor laras sing telu mesti kudu dadi siji oh ya ora iso pisah sapa ana Mbak Saras ana Mbak Niken ya karo Mbak Yoga iki wis jadi satu kesatuan ayo iki sebuah apa dampak positif lho reng lah dhisik dhewe olahraga yoga se oh ya Mbak Yoga iki minangka pralambang olahraga yoga. Terus Mbak Niken iki minangka wis ngerti dhewe rasa tak jelasno. Mbak bar kuwi lagi entuk sing jenenge saras, sehat awake. Ha iya. Dadi nek iso nglakoni loro kuwi mau mesti sehat awake. Ha iya. Sing siji bonus bayang. Mulane kuwi. Ya ya Mbak anu sapa bertiga? Iya. Jemeneng. Minangkane pepeling. Oh iya. Wong telu ae ra masalah. Iya. Slaret neruske lakon. Aku ya slaret ngisi. Iya. Sepat. Siang astagfirullahaladzim mulai asik sugeng enjing sugeng enjing selak kesusu ngapa selamat pagi juga oke ini campur sari ini ayo sugeng siang ayo pemeripatmu padang belereng belereng guys belereng guys oke ini wonten dawu wonten kenapa kok ngono ini ngono pepeling iki wae ya wis pripun kabare suwe ora kepethuk kabare sik pundi jenengane iku lho oh nggih sehat alhamdulillah makces iki dolane para pembalung karo penjaipong karo eling pol kowe iku sing gawan dhewe pemersatu bangsa jare pemersatu bangsa nah iya monggo Mas Kimpol ayo Mas Sandio ini orang fokus kan? Mbak di semangatin Yeah.
Ya sedaya ampun pinangkane insyaallah. Iya wis. Ha iki ayo terus kelakon ayo. Ya saurunge terus kelakon ya ndonga sik. Ya iki mau ora ana sesi doa pas nimbukan. Ya mergo wektu. Heeh. Saiki gara-gara ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluhi para pemundang dalang satnu semantra waluhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin matur nuwun. Ya iki aku sesuk ujian. Ya sok Senin. Heeh sok Senin. Monggo sesuk mayang iki tanggal 7 isih mayang. Ayo ora masalah, ora masalah. Pokoke kudu jaga stamina. Ya kah. Kae ayo ngetutke bapak. Ayo le. Ya derekake heeh wis sowan ning kereng kedempel. Ayo. Padu sik. Disiko. Thank you.